Alhamdulillah wa syukurillah puji syukur wa dengarso dalam Allah Subhanahu wa taala. Dene entiti dalu menika kesenian turangga muda. Waget rawuh wonten ing papan punika nun inggih. Bakurmatan anggenipun Bapa Gus Aan ngemban dawuh kajembahan dening tiyang sepah nun inggih. Kasyakuran potong gombak putranipun ingkang anami Kenzi Linduaji. Mugi-mugi tansah pikanto barokahipun saking Gusti Kang Maha Agung menapa ingkang dados kewajibanipun tiyang sepah mujudaken ing dalu punika. Alhamdulillah lumampahipun adicara punika tansah lumampah kanthi lancar boten mangke alangan satunggal pun apa. Para rawuh sedaya ingkang tansah kawula hormati dene senian turangga muda saking dusun Pangonan Kelurahan Soropadan Kecamatan Mringsurat Kabupaten Temanggung ing dalu punika bagiaran ing papan punika kanthi saestu kawula hanamu nyuwun dumateng para kasepuhan sedayanipun tunggal guru sanes guru kanthi ada pasoring manah kawula kawula anamu nyuwun idi pangestunipun panjenengan sedaya mugi-mugi tansah kajaban dening Gusti Kang Maha Agung angin lumampah kesenian turangga muda ing dalu punika tansah pinaringan kalancaran boten mangke alangan satunggal punapa tumugi ing pungkasanipun ing sak mangke. Para rawuh sedaya ingkang tansah kawula hormati mbepilih ing salampahipun kesenian turangga muda saking dusun Pangonan ing samangke kirang kanan dumateng panjenengan soho kirang anggenipun maringi hiburan dumateng panjenengan kanthi saestu kawula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan sedaya lan ugi waget kalih panjenengan kemlampahipun ing samangke utawi dados pangreksi menipun wontenipun kesenian turangga muda lumampahing adicara ing dalu menika ingkang pungkasan nun inggih ngaturaken dumateng Gus Aan kanthi maewu dumateng Gus Aan dalah kaluwarga ingkang sampun kersa ngundang kesenian turangga muda saking dusun Pangonan Kelurahan Soropadan Kecamatan Mringsurat ing dalu menika sepita malih matur suwun sanget kagem Gus Aan dalah kaluwarga. Para rawuh sedaya ingkang tansah kawula hormati dene ing dalu menika kesenian turangga muda nun inggih lumampahipun ingkang angka setunggal boten sanes gedrup lajeng katrasaken rampak buta ingkang pungkasan nun inggih lingsir wengi. Semida malih kawula nyuwun pangapunten dumateng para rawuh sedaya mbepilih anggenipun kesenian utawi jaran kepang boten pagiaran ing dalu menika kanthi saestu kawula nyuwun pangapunten amargi sedayanipun ngengeti kawontenan lan ugi wedalipun ingkang boten njengkapi. Kang pungkasan billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun nuwun matur suwun.
ora. Thank you.
Thank you.
Oh.
nuli tanjak ambro bali meneh rupamu ting jeloteh iki buron apa tak sengto buron kang aneh sukus luku pato pato ela elo piromo menyak solo leole payung ogo macen kita lolo loba wong mati ora oba oba meteni bocane urip golek o duit ketana balik ngulat opo sejati